Masih petang, guys. Dek Isa ikut. Dek Isa ikut iki lho, Dek Isa. Dadah, dadah. Guys, cek peteng, guys. Ratane urung ketok, guys. Lihat toh guys ya. Piye? Dadah. Dadah. Dek. Ya, Dek. Mama duluan ya sayang. Waduh, lambene. Yen dhisik saiki wis rada padang. Wis tok, guys. Angger wis tekan kene iki mesti wis rada padang. Ayo Dek Isa. Ayo Dek. Ibu-ibu Edo bersepeda. Gak roh iki ora kenal. Ora kenal tapi nek wong iki biasane yo nek emange wonge ramah yo tetep senyum yo, guys. Karek wonge kenal ra kenal karek wonge. Wonge ora gelem senyum, nyantur ae yo. Bisa. Bisa. Dadah. Dadah, Dek. Bar udan dhuwur, guys. Desih iki ndek bengi mulai bar buka kuwi mangkat ning RS Bojonegoro. Dadi besok sing Mbah Ju sing winginane ape tak besok kae gak sido kae lho, guys. Terus agek ndek bengi kuwi mantuke desih ndek bengi jam 12:30 malam kuwi teko omah. Mangkat bar maghrib bar buka kuwi pokoke langsung mangkat setengah 7 lah. Berangkat dari rumah terus 12:30 sudah sampai rumah lagi. Wis bar dioperasi, guys. Alhamdulillah nggih, minta doanya semoga Mbah Ju cepet sembuh seperti sedia kala. Jadi operasine iki cuma masang ring ning jantung niku lho, guys. Dipasang. Lah tak kira-kira nek masang ring jantung iki tak kira dodone iki dibedah ngono rumangsaku ya, guys. Jenenge wong ora ngerti iki ya piye lah. Dadakan jebole kuwi kok paha. Jadi mbah paha sing sebelah kanan, mbah sing sebelah kiri. Ngono lah burine. Lah rumangsane Mbak Sih loro ki ndra kok dodone kene sing dioperasi lho. Nggih, Bu. Manu rumangsaku mikirku ki nggih ngoten ngono. Mboten, Mbak. Burine. Oh alah ya Allah, ya agak ngerti iki ya, guys. Jebole wong masang ring iki jebole kok paha, jadi kok pupu. Ngono to, kandhane. Oh. Jan wong loro iki jan aneh-aneh ya, guys. Makane sehat ki mahal harganya. Kudu dijogo dari awal ngene iki, mulai pola makan, mulai kesehatan. Pokoknya bener-bener kudu dijogo. Aku turu cuma pirang jam ndek bengi. 12:30 teko, terus Pak Su tak dugai, terus dua jagungan mungkinnya ya jam 1 ki nggih mapan bubuk. Terus aku leren upload video barang.
Lah kok delalah anggek sir. Wis krungu sahur jam 3 pagi wis tangi neh. Terus apa ki sahur? Cilik tenan. Alhamdulillah ya, guys. Tante ki jere awakmu saiki langsing yo cilik jere. Berhasil diet. Alhamdulillah ya, guys. Maksud iki ora cilik kecilikan ya ora gede kegeden ngono iki sedengan. BB-ne iki masih maune kan 63. Mungkinnya saiki ya karek mbah 59, mbah 58. Ngono ya, guys. Oh. 60 kan, guys. Nek 60 ya mbah ya gak roh nek jek 60. Lah ya medone kan karena yo ngene iki apa ora ning baon yo tak sempetkan jogging pagi. Jadi nek ora ning baon yo ning omah yo ora ketang setengah jam, sak jam ya tetep mlaku. Ambine ndike, kudu ndike gathake kon iki nek piye kuning. Nek dadar apa sih? Kamera ning ndi tenan. Dada iki ndi nek dada? Kok ndangak kok narodo. Cek sa. Lah nek cek ngantuk ki yo bumbuk ning omah. Ndangak keceblokan telek manuk ki nggo. Keceblokan telek manuk ki nggo. Ndangak. See you. Ayo ikut. Pegel guys, dengan di dorong karo mamake. Walah rodane kok dadi sambo gedene. Ayo gembel. Awas lo motor lo. Pak Onto. Saya pulang pokoknya yo bolak-balik video ning kene iki. Angger jam 7:30 jam 8 angge pulang. Aduh, ya Allah, anak ayam gak mbok ijo isik yem. Mbak, saya mulai Rupane astagfirullahaladzim. ya Allah. Aduh. Aku tahu nggo dolanan kaya ngono kae piye to sayang. Kowe iki ya rambut jipuk sik. Aku lali nek tahu malah. Oh, alah yo. Sida buka apa ora iki engko tahune kaya ngono kae piye. Gak selamat tenan pokok gak selamat. Blonjo rek di kaya ngono kuwi. Ajur kabeh. Ngono ki mangsok. Sepeda glindingane ya. Aku wis moh nyurung. Banget mulane udan rasa jalan. Nih kok nggo pedah barang, ra dibuak ning kedokan kono ae. Buak kedokan kono lho pedae, rasa digo mulih lah. Mana Pak? Rupane Allahu Akbar. Gusti Allah, kecek ning kedokan, guys. Kleno ditinggal ning omah omong-omongan malah anak-anak do. Kuwi lho, kecek ning kedokan. Ya Allah, Gusti. Tahune ibu re mbok Iki yo padha ae iki. Allah. Lah, ya saya mlaku ae rasane Pak Pedah. banyunan kira. Wes mlaku sampai teko omah lho ya. Wes, lan nang mapok nang sawah kono. Mlaku sampai teko omah. Kerana
banyu ora gembelet, Ro. Melok apa ora? Ya wis. Jujune apa sik kena diprogram tahune. Dindeng-deng dibuka plastiknya wis ra sido buka iku. Alhamdulillah sengengene wis muncul. Nek kates apa hawane kok iso ning awak mborok kae guys adem. Nah ngono kae lho turut dalan iki cek kecek ngono kae. Diapakno ngono kae. Kon mlaku ya suweneng-eneng kengko nek tok ratan gede ya bahaya kengko. Aku titip iki lah nganu gereh. Gereh. Kok tak cekeli kentil-kentil. Hus. Hey. Kalau Mbak sapa? Jenenge Alexa. Mbok warna putih. Mbak Alexa. Parake ndi nek pulang, Dik? Masa ape rono? Lah iya, Dik. Kok yo pinter ya kowe yo roh dalane. Tapi sayangnya ya Allah baratus kok rupane kok ngono. Dadah, Dek. Dadah ngono iki lho. Wis wayahe masak. Nyiapno kanggo menu buka puasa ya guys. Iki dhisik iki masak gereh iwak asin guys. Tak campur terong tis. Terong tis iki terong cempoka. Lombok, brambang bawang, tomat. Godhong dondongku kan nduk unggahno rene nduk. Ketoke kok menune mantul ya guys iki nggo. Tak kei godhong dondong. Iki pindang sing ndek ngene kae tak suri misal tak elokno ning kene misal guys. Ben kepangan. Dimangki grek 2 bungkus. Wis ketoke kok walalah. Seger apa meneh nek sego jagunge. Tapi nek kanggo poso ngene iki nek kanggone dhisik gak gathuk guys. Soale jenenge wong bar puasa ditek mangan sego jagung ki ngono. Ning weteng ki gak penak. Engko malah wetenge sakit ki terpaksa tak su ya gak sah tak tumbasno sego jagung dhek jane ya karep ae jane. Tapi nek iso ki aja. Sego jagung ki kasap soalnya weteng kotong sedina. Terus juga imam sego jagung. Terus iki sisa sayur ndek ini tak panasi nah ayamnya cek 2 ketek cek 2 potong nah terong tisu tak goreng dhisik nek gak digoreng dhisik engko gak mateng mantep sih iki jenenge entung lombok gede lombok jempling dikei gereh iki guys. Ini memang untuk golek terong tis sampai tekan turut-turut kali deh sih, turut-turut sungai untuk sak tengah mangkok bisa dikei godhong dondong ben ketut. Jenenge tung-tung ki rasane ya ketut gitu. Ini. Wes mantap ya. Wes jadi lek kata ini karek ala-ala ojo. Diomongi weteng bar kotong sedina ya Mas, dipangani sego jagung kan nek wong
akeh-akeh rata-rata ki asam lambung kan. Nek potong sedina pangan sego jagung kowe ora roh baju ngantek nganu ki gara-gara buka pisanan iki mangan sego jagung karo urap. Urape jere pedes. Yo mbuh nek nganu ki yo jenenge wong lara ki yo kan yo guys. Paling yo nggo jalaran kuwi, tapi nek sego jagung ki nek kanggone wong poso ki kok ora gathuk. Kok suka. Lah nek sukane ki yo suka ya. Kowe iki pokoke pira sego jagung yo suka lek. Tapi kan yo jenenge perut bar sedina kotong yo dikek imam sego jagung ki yo kurang gathuk. Kurang suka. Enak ae kata-katamu iki. Dalem waduh pelanggaran sempak. Udele mbok lar gak wani nyoteng aku. Iki lanjut arep gawe bakwan, guys. Iki mau ceritane iki. Kan do telepon-teleponan, do WA-an karo Mas Lalimantan ya, guys. Angger esuk iki, "Dek, engko masak apa, Dek?" Ngono. Do tekok-tekokan ngono ki ning WA. Padahal yo omahe ngarep omah ngene do WA kan. Tak omongi nek aku ape apa entung gereh karo oseng-oseng aku ngono. Sing mbok oseng apa, Dek? Kembang kates sak godhonge. Wah, yo pengen deh aku terus mbok kek yo gelem ngono. Terus engko nek sampean enek aku njaluk godhong katese, njaluk osenge engko sampean tak kei gorengan piya-piya. Gorengan ote-ote ngono, guys. Dok apa kuwi? WA-WA-an. Terus nek gak wegah ya Dek, kae bahan iki wis siap, tapi aku cek lomah lameh iki ning ngisor kipas ngono. Nah terus aku ki yo genten guyoni, lah ngono tek aku ngono. Lah ngono nek tak arep-arep terus piya-piyane ndi aku ngono terus piye lho, paling terus tangi gregah guys ki mau. Terus gawe adonan dikek ning kulkas. Lah aku diteri adonan sakmene kae kon goreng dhewe. Ya Allah, aku ngono jenenge wong guyon kok mbokku tenanan. Gak deh tare yo niatku yo tak ngene, tak kek ning nganu kok sore karek goreng sithik-sithikan anget-anget. Oh alah, ya Allah aku ngono. Kene iki niate kan do guyon-guyon wong kono ya. Njaluk. Pokoke osenge njaluk. Wis biasa ngono lho guys, karo kaya mbok karo anak ngono kae. Meskipun nek ndeke ngono kuwi cara ngono malah seneng aku. Ndeke gelem nek sekirane masakanku gelem iki nek njaluk malah seneng. Daripada aku sing ngeweki malah serba repot, guys. Tak weki panganan ngene iki engko gelem poga, ngono mikirku malah ngono. Kono ki panganan iki cara ngono ki kan enak-enak ngono. Sing kaya aku panganan-panganan desa ya, guys, beda kan cah nom saiki karo wong tuwek mbiyen. Lah aku dikeki panganan model saiki kan ora pateo seneng. Dene ndeke sing panganan jadul-jadul ngono kuwi yo pengen nek gak ndek njaluk ngono aku ki ora pengen teri kaya jangan lompong kaya apa ngono ki ya seneng ndek niki cuma ndang piye ngono engko terus nek bar tak goreng bakwan iki ote-ote ya guys piya-piya kok bakwan nek bakwan jagung terus lanjut iki ngoseng-ngoseng apa godhong kates sak kembange terus tak campur godhong telo, sapa, godhong singkong lho guys. Tak campur. Iki godhong kates iki nggo ngisor iki. Godhong kates terus sak kembang iki nggo ngisor. Iki guys ini tak oseng. Dan akhirnya masakannya dhisik udah selesai guys. Loh, pisangnya saiki wis mateng, ndek iki cek remu-remu. Iki oseng kates sak kembange, godhong kates sak kembange. Terus iki sayur ndek iki cek sakmene. Terus iki mau Pak Sun numbasno sate dinda. Terus iki guys sing paling paling ngentekno sego.
Ya iki penampakane terong cempokak karo gereh. Iki mau gereh pindang tak campur ya, guys. Terus iki ote-ote pia-pia. Nanas, dek iki kayak iki tak plungno kulkas nah, guys. Wis ngene iki. Ape gawe es dawet, Din? Alah wis males panganan wis koyo ngene ya, guys. Jane iki desih duwe ager, duwe apa ki ape tak parutno santen iki wis iki wis koyo ngene. Paling-paling koyo gak ngentekno iki mang bakwan cuma tak goreng piro ngono ae, adonane tak masukno kulkas neh. Wedi nek ngono kae lho guys, kabeh-kabeh dimasaki tapi san engko akhire yo menu ya sak panganan kanggo buka karo sahur ngono kuwi wis. Sayure nurah sakmono wis lumrah ya guys. Nek sayur rodah kan kena di proses neh, maksudnya kena dipanasi, sing liyane iki wis gak kena. Tetep buak. Alhamdulillah guys, akhirnya berbuka puasa. Tante walah berdoa pur. Langsung telap nih. Dinda cek mandi nang cek-cek nduk. Pak Su time derajat panus ya. Buka guys, buka. Iya kuwi es Dinda. Walah, aku ki kudu guyu Iza ya. Mas aku rene kira apa njaluk es, dadak manuk dede baskom Pak De. Lho diwurno panganan. Bangeten. Selamat berbuka puasa ya guys. Dese santai, dese kan ora poso, dadine ya Pak Suwa lah wis nemok entung-entung kuwi. Nambah. Ya? Ya kan Nduk, mundut pia-pia Nduk. Ya, sing sapa? Ayah. Sing golek Om. Adik nyuwun sing ndi Adik? Diubengi mejaku kuwi diubengi aku merek nyampluk teh panas tak rondokno. Nape apa? Oh, gak, Mak. Ngono tak kon milih sing ndi nyuwun sing ndi. Ayo kok. Nggih, nang mundut. Awas. Saiki ya, es iki ya. Entek 5 bener cah bunyi. Iki gak? Mbak Dinda nang mundut aja. Berasnya anyar nganu, Nduk. Untuk lemes di untuk ngucupno. Untuk kaken banyu apa piye ya ngomong. Lah ya, gak apa-apa. Malah ning weteng penak nek sego lemes iki. Sego pero ki ning wis ben sing penting ben sak geleme. Tapi ndemek lombok lho Dek iki lho. Duduk Nduk munggah ning kursi. Gak gelem sandalan, dilepeh Ipur. Dilepeh bocah kae. Oh. Mbok. Dilepeh. Dene panganan iki nemle. Yo ben ngono. Dek, kuwi lho cidukno es, Dek. Minta pisang. Nggih. Wes sithike, Dek, engko neh engko kutah ning kaos kabeh. Nduk unggahno kursi ya. Bisa. Sing godhong kates. Nek Pak Su ya milih nganu untung-untung lombok karo terong tis. Kesukaane. Pali, guys. Dise ora ngelerno sego Pak Su, dadi sego niki sik anget-anget. Malah enak ya Mas, anget-anget ya. Ngono. Seger. Kurangen. Nah, jebule ngono. Duduk ae kok ning rambutem kabeh. Angger nek wong buka wis melok epyek. Lah angger rene iki apa? Kan kono kapre adi wek iki lampun tak pateni. Lah iya. Sing tangan loro ah. Apa dok iki? Beneke kok kong? Itu disampe.
Mang kak nokran, Nduk. Hah? Nggih, nggo sahur. Nek satene nggo sahur. Nek nggo sahur saiki mambek wis e. Nek gak dimam yo man. Wis ben sak geleme sing penting meneng. Ngono kuwi apa ngono. Dikon duduk sing apik ngene kok yo polahe kok. Mam sate yo dilepeh. Angger pangan angger gak cocok ndek cokot balekno peh. Bae mbah nemok tengah pun balik. Dotong-dotong nggawa mangkok mas aku ora ape njaluk es ngono. Dan jerone kok manuk cilik. Pak Ede. Lho. Kok utuh purik wis. Temen gres ade tuku neh. Damone sik, Nduk. Anu, anggit tak imbuhi sadah ngono ya kok nek mak tiwak cilik-cilik tak imbuhi sadah sing lek sih 5.000 misan. Telu kok nggo sok-sok neh. Nek pengen. Kae ndembah segaku, empuk. Awas-awas duduk sik mimik iki yo engko Ede nek bar buka kan gek mimik. Ngantuk, nggih. Ndak tuku es krim neh. Ora iki. Aku besok gutun yo kuwi lho. Mak, kuwi ngono mak ora tok tukokno wong aku yo nggo dhuwit. Ya, Nduk. Awake panas. Ayo. Din, Walah, mbah pindho ya ki, Mang. Ah. Tak kira adune sing mek ping pindho berarti. Mulai segere kok mbah, Pak Sugis. Ambek irisan lombok ngene kok, sletap. Oh, sange nek mbok pangan ya, Mas. ya pengen Waduh, engko nek geblak piye to, Nduk? Nguriem ngerti Adik. Nguriem ki wis lho. Piye polam kok koyo ngono kuwi. Ayo, ndang Mimi dingeti pemirsa. Mimi dingeti pemirsa gak boleh. Wis ngono ae yo, guys. Kontene sesuk dilanjut neh. Bolak-balik matur sangat kagem family online semuanya dimanapun panjenengan berada nggih, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane nggih. Semoga puasanya bisa full nih guys, tanpa suatu halangan apapun. Tapi nek wong wedok ya tetep duwe halangan ya guys. Sing bagi yang bapak-bapak ku lho, karo ibu-ibu sing wis ora berhalangan nggih, kuwi ya iso full. Nek diparingi sehat terus, muga-muga ya awake diparingi sehat terus, iso posone full sampai 1 bulan penuh nggih. Wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, Dek. Dadah, Dek. Dadah, Dek Isa. Dadah, Dek sing tumbas iki lho, guys. Nggo ngonten. Tumbas tripod jungok. Sing apa? Tahu. Iki lho, Dok. Ayo kene ndang melok buka. Bareng-bareng seger yuk to nek sahur bareng ambek tante ambek Viana.